lagu lawas jek apa lagu anyar sono nganggo Jawa ya apik pop apik Kosuda becik Thailand apik sekarang apa mumpung penontonnya masih banyak ya, kita tampilkan sindengan Mayangara ya. diiringi dengan sepat apa Jaipong oke Walang keken persiapkan dirimu Tia ya sing apik kowe ndek sing diwarai Pak Soleh iki lho sapa Pak Soleh iso to iso apa laku wis bingung lho arep Jaipong ayo iso kudu iso pokoke sindengan Mayangara mana sing ra iso ya teman iso pilihan lo terakhir film Mas Bambang adalah ya aku wakile iki kakek suntune 6 kakek suntune 6 oleh entang dia tak entul tak tok entang ora Ambon baik-baik saja ora ngate bojomu yang ayu lho Bon wis panjang bahas kuwi kabeh mbok bahas lah yo anyar nek cacah bojomu yang ayu lho Pak Bon kok panggang mbok tinggal selingkuh ae aja lak pikir monggo meja nomor 750 tuh walang keken mencak ning tenggo mabar mencak nang pati ojo ngiras menawa wedak yen ditinggal
Iya nak. Sama lo ngelokne. Nyapon. Sama lo poison dikit ngene iki. Kaisar. Mas Bambang urung. Meneng. Mas Bambang urung wis diomongi terakhir malah mbok dekne piye to, Bun? Ora iso lho. Pokok roto. Pokoke joget. Ora adil. Ya wis tak adil.